Mbak Arum jago. Ya wis. La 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 la. Hah? Tampani. Kok bisa screenshot kayak status. Turun Romo Kiai Hanafi. Nopo malim Mbah Saijo. Nah, kare Pak Kripto. Pak Kripto biasanya teng goro-goro. Oh, nang goro-goro. Nggih. Ya wis. Wah, terus Napani. Pun, Mbak? Pun nggih. Kuwi karo cicilan ulan ngarep. Mbah Saijo, wah jan sehat selalu nggih, Mbah. Nggih, matur nuwun sanget. Bapake Mbak Dila. Nggih, amin. Ngenjang kula disumbang Dila, Pak. Malam minggu iya, Mbak Dila ora digawang enek kok. Iya. Nggih beprae ngisi tanggal 8 ora disumbang. Nyesuk ta masa ora. Iya jelas. Barum Pak Kades itu dadi kok, Mbak. Oh iya, Pak Kades itu. Mas Kades. Monggo, Mas. Mas Kades. Mangga rorore rong rore lele lolala. Mangga mriki Mas Kades itu tadi. Pakai bariki kantun Pak Kodirun. Pakai Pak Jumadi.
Ya, Mas. Salim Rin, Mas Kades ini nggih sehat. Ih, Jon, kayak sama Mas. Bukan muhrim. Apa iya ya kayak gini berarti. Wong Monggo. bujang kok. Nggih Mas Kades, sami sehat nggih. Sehat ya. Nggih, lagune napa Mas? Mas Kades. Mbok badhe sambutan Rin Pak Kades. Monggo. Ya sepatah dua patah kak. Ya aja sepatah-patah lah, yang main karepe. Nyuwun pirsa Mbak lagune napa Mbak? Lagunya apa Pak Kades? Negoro angin lho medeni banget. Petis manis. Kok lagi tegolek. Petis manis. Oh ya Allah manis banget pancen ya Pak. Rore rirong ro ro rarong raro lelalo. Intro disit. Monggo Pak Kades. Iya. Beres. Tapi Ojo ngucap ora teges Petis manis. Syarat olahraga. tembus 3.840 nomor. Luar biasa nggih Pak. Jan suwantene ya Allah halus banget. Nek karo Mbak Arum ki kaya tumbuh menangi tutup. Masa? Lah nggih. Sing bener lah. Lah nggih, dadi antarane carane Tutup apa gue tutup bujang tremos? karo prawan kuwi. Wong Pak Kades dasare biyayine ya blobo, Ya syukur eman, lah. Eman banget pancen nang nyahnyo. urip kabudayan. Nyahnyo. Mbak Arum ya banget. tunggale. Iya iya nyoh. Nyah-nyoh. Nyah-nyoh. Ya, Nyoh. nyah-nyoh carapane Pak Ya, Doyok. Nyah-nyoh. Bahasa liyane Apa apa? diwek-weken nah? Nyahnya ki wong inang. Gue cacoh. Monggo Pak Kades. Petis manis Yen to. cap sing hati-hati tansah tak dadi kanthi noto bebrayan Mali mboten Mas Kades. Biasanya 2 lagu. Harus. Iya, enggak apa-apa. Masa sih bujang pisan tok. Oh, ya bujang masa kuatnya pisan tok ya, Li. Malih Pak Kades, wong Pak Kades serut bege anu napa ping kalih.